Sluku bato bato Bundel pacet iki sedaya pajangan pedamelan sampai rampung kanjeng. Mumpun tak aritake sukete penang sanggeng pun tak pakani. Le lampunya jare le panas kowe duwi ngadep bin laden bajingan. Hahe. Niki rak mangke kula tasih niku makani penangsang barange kok penangsang jaran. Aduh mutiang nonton iku. Niki jarane teng pundi to kok ora ketok. Rasane nduk. Ini anak buah penangsang sing rupane elik ya. Jebobis. Rasa patok Pak Isa. Iki lho, tepu di jenengan. Terus, tepu di kan. karo garane sing arep makak iki Iki dereng wayahe dulung-dulung kok sego kertas. panas. Makanya ra menyediakan AC kok. Asline wis entek.
Gus, Nggih. pakaryanmu wis rampung apa? Sampun iki damati awak kula pun ireng-ireng. Jenengan sampun sida. Gus. Aku ki nek pentas najan awakku yo gek kaya ngene keselen. Nggih. Nek delok penonton sing antusias kaya ngene iki kesel wis ra tak rasani. Kowe gak tebur. Nggih. Kaya luwih luar biasa kok biasa di luar. Iki warga masyarakat Pancuran Mas kene agak halal bihalal. Oh, halal bihalal. Nek halal bihalal niku acara nopo? Teges iki ngapuran-ngapuranan dirobot. Nggih, sami-sami dosane jenengan nggih pun kula ngapura. Kudune iki kowe sing njaluk ngapura karo aku. Nggih, pun. Kula tak jamaah kok njuk ngapura. Cukup tak siarke langgam masjid penyap ngapura sedanten. Gus. Iki ora mbek acara kesenian tok, Gus. Terus Mawawan Gusmi saka Kendal ku ya wis rawuh rene. Lah kula kenale Guswi pringapus ya. Gusmi lho. Oh sing cok tenggen ki abang iko. Ah iya. Putrane Mbah Sukro. Aduh. Oh wak-wak pirang-pirang. Gusmi iki sing tahun wingi ngisi Oh. HUT kesenian sore. Oke, kula tekan nika nggih sak perguruan guys. Perguruan apa? Oke, tim pondok pesantren. Kowe yo mondok. Ah nggih. Mondok ndi? Oh kula teng mriko pun kalih tahun. Kudu aku sing ngomong. Apa? Kok iso ibu-ibu kene kok iso ngerti to, Gus? Nah, biyen aku ra yo nang kono alumni terbaik kok. Aku lo teng pesantren Garjo niku, pun setahun kurang 12 sasi niku niku. Setahun kok kurang 12 sasi jenenge ya durung. Kok kleru? Piye? Setahun kurang 14 sasi. Aku malah tombok. Asing nang sasi utang. Gus, Nggih, iki tak bundel semene sih. nggih, Dibacutke men. nggih, Pakaryanmu ki mesti rung rampung. nggih. Ijo apa? Nggih. Sing Nggih. Nek bentarane omong ki rungake sih. Mbon tak rungokke. Aku susu gage-gage. Aku ilmune dhuwur kok. Dadi sadere jenengan ngendika kula pun mudeng. Nggih, Durung. dereng. Kredo iki rung dilah. Dereng. Soreng rono, soreng rangkut. Dereng. Durung apa? Dereng metu. Mau wis. Saiki dereng. Kok iso ngerti nek durung? Ah, nek pun dak kotek mriki niki. Yo, Bendera siji pokoke ra mari-mari. kira karo bendarane ra ngajeni. Jenengan hebat nggih. Ngopo? Kula mau le ngomong tak batin lho. Jenengan kok iso krungu? Aku bati lo terus gomik. Darani sone Pandawa ki ecek-ecek mau apik krungu. Aku penangsan iso ngiklanke son opo dagelan. Aku yo tak iklanke tinggi. Pimpinane kadut. Ya terus pateni, wis gak terus pateni lampune. Aduh. Kok jan sak nutune tok karo Mas Dwi iki. Bolo kok. Bolo apa? Bolo ra kepenak. Anggur telu jak rekoso nek. Ya padha sak loro kae. Oh padha. Nang wetane iki. Lah tak eno kok ngono jero mritili. Wetan ki ngendi? Wetan kono. Wetan kono. Hah? Kono kidul. Kidul iki kono. Kidul ya kono. Kono. Ah wis ora mesti angkat.
Wes, Nggih. sampeyan sik Gus. Nggih. Ayo, ya. Oh, wes sik. Ya bojoku nunggu nang kono. Ah, Weh, wis lak genah ngene. tenan bojomu. Oleh to. Oleh to. Ayo. Apa? Sida bojone apa ora? Sida bojone apa ora? Kusik. Lele, tukang kerudung anyar sebelan sih. Ki, kudune jaran. Ku ki apa? Iki anyar ora teges. Ngaget kok kaget dhewe. Kowe iki kebangetan paling cilik nyumbiti malah digawene. Paling lu disamarkan nyumbang. Bes kok. Nggih. Ayo, apa kau kok duit? Anak sholat kok nganggo peci bareng.
Kanjeng dipasangke kanjeng. Aduh. Sungguh ya Allah. Kok Kanjeng. piye? Tulung kanjeng. Ono Tulung. ono apa? Sini kanjeng. Kanjeng. Ya, Kayak di syuting kanjeng. kok Halo kanjeng. kok banjur kowe mlayu-mlayu tulang tulung ki ono. Ngeten kanjeng. Piye? Doyak sumuk dan mriki kanjeng. Doyak sumu. Nah, kene kula nggih sumuk dan mriki nggih. Bawa sumu. Nggih, terus saestu. Bawa ora? Nggih. Kawon. Nuwun ngapunten kanjeng. Kok banjur kowe mlayu-mlayu kuwi Nggih. ono. Nggih. Kula ditututi tiang kalih kanjeng. Kowe doyak wong lur. Nggih. Ngopo kowe wong lur? Nggih niku. Piye? Saged nututi kula niku wonten apa nggih kanjeng? Kok kowe malah takon karo aku ki aku ora yo ora ngerti. Ah. Tapi kenal kalih jenengan. Kenal karo. Nggih. Wis tepung. Sampun. Sinten kanjeng? Assalamualaikum. Niki pengaosane ndak sampun rampung. Wis rampung. Iya. Sarungku kok digo meneh. Sarungku. Kok Iki rasak spiral. kok apa? Harimau. Harimau. Harimau mana ya? Terus Harimau. kacok ana sapa? Ngapunten niki nggih. Den buri niku gedung. Cakemmu iso nggon aku. Kene wong gering mangkate sarungan mah. Wi, durepke lampune. Lampune durepke. Matamu sing ra ulo. Kos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki acara ana dina apik kok malah joget. Wong tuwa ngamati saka njaba wis ra kepenak. Iki ra ya jamane perdamaian kok jaman sing perang gawa pedang barang kaya ngene. Masya Allah. Hao. Oke dadi apa? Mboten ngertos. Kos. Apa? Oke ngopo kok metu go pakaianmu kaya ngono? Aku lajeng metu beto bondo mboten gajah. Ora duwe rek majune pamer wae nane. Iya ora saka jero. Iki mengantisipasi. Apa? Kula mriki lak betok endok. Cacahe kalih. Terus Yo njaluk bantuan burung perkutut. Aki nek mabur apane? manuke berbahaya. Ibu-ibu bisa bengkak. Iso abuhe apane? Bawi ini kula dolan teng niku ana wong wedok ta nganu niku tiba tak tulungi bengkak. Sikile, Mboten, bathuke, mboten, tangane, mboten. apane? Perute. Kok iso wetenge? Aku lampung kok. Kok iso? Aku lo tak tamakake niku Kyai Singgol Modot. Gus, iki acarane ki halal bihalal lho, Gus. Halal bihalal. Iki mau awan pengajian. mau awan Gus pengajian. wis kok kendal wis Nggih.
tausiah nang kene. Anjir. Saiki oh ya sithik-sithik iki wis tau mirsani Oh, Gus. nggih. Ora ya wis lah ilmune. Alhamdulillah. Iso kowe. Iso. Oke. Kok sabuk gunane. Nek nang ngalah niki surban saksi kok saksi. Maju. Yo ngomong meneng bae. Omong napa? Yo iki acarane halal bihalal. Sami-sami. Kok koyone budu Gus. Niki kekeselan. Kowe mau ngopo? Kula wau. Ngopo? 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 Sapunten. Ayo Niki kan nggih, Pak dhewe ra yo ting mriki. Aku lan basa ya bingung ora ya bingung. kan penonton. Nggih. Nggih dumateng sedaya masyarakat dusun Pancuran Mas nggih. Niki nggih sinambi guyon sinambi ngaturaken selamat Idul Fitri Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami. Terus niki kan nganu sithik-sithik tasih enten niku Apa? nganu warok WO. Warok huru-hara. Nggih. Wong nginjing kan tasih ajeng pentas. Sesuk pentas meneh. Nggih. Aku lho bukan kalian daftar videonya sing terakhir budu ya gitu. Sesuk pentas nang ndi, Gus? Ting Merapi Sari, Ono perbatasan Magelang Magelang Semarang nggih. Kuwi komplitan. Komplit sak panggung-panggungnya barang nih. Nah ini kok ira nyewani jine barang ya? Ayo gak kanggo kok. Ayo bisa nek cuma mung siji wae cah tipis wae. Wes deloro wi. Jaluk ukuran kira oke. Jangan sepelekan kita. Nih ya bayarannya tertib. Ora kaya juragan ku siji kae. Lapangan apa ngasih tengah tahun kamu tuh? Oh enggak, oke. Ini pembayar ini rawan nyewani jengkara. Nyawar yo nono nih sekiranya itu panggung ya lah. Mbak. Iki harus disyukuri lho. Aku lo disyukur. Panggungnya wis meriah kaya ngene, lampune Ini nek, istimewa. jadi nek pamane lecing saya mana? Ya sok tahun ngarep nek menawa. Insyaallah. Ya. Ya engko Pak Slamet karo ngomong buka Wah, terus. nggih. Ini kenapa kok? Ayo kowe iki tulung Oh, Gus. Kanjeng tiga punten. Ono. Kula keceplosan. Apa Gus? Aja guyu. Kowe iki gak gelang kok guyu-guyu. Aku lah nek masalah aib cok melu guyu kok. Duku tetangga lebih hijau ngoten iki. Jadi niki kula ora ngrumput. Nggih. Terus niki kuping kula aduh niki tulisan mawon kula pun capek saya. Nih, kok Wis. ora krasa. Baleni Baleni barang. Barang ngono kuwi. nggih omong improvisasi. Assalamualaikum. Sudah butuh peticin rasa hari ini nombang Jawa.
Kesuwen. Rono salane. Teknik biasa wae. Cek tongkos. Iki jan arep ono warung. Bakal mlebu warung ora? Oh. Oh. Biasa wae ki iso. Dari mlaku numpuk tekan. Ora satu kono. Toko neki bekti samkat tormreng deko yo kang mas riyo tanan sang ing Jepang panulan praja kang prawira didaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae ora sore iki ana layang pangalembana saka ati Wijaya ning kisana Bacut iki kula padha rungokno mung senite cacatira